Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Ojo podo bangga yen duwe rai ganteng, justru si rodo terancam nek mati dipukul bodem. Ojo podo bangga yen duwe rai ayu, justru si rodo terancam nek mati dipukul palu. Rupo ganteng yen rai sonjoko soko hawa nafsu bakal dipukul palu. Rupo ayu yen rai sonjoko soko hawa nafsu yo dipukul watu. Mula kabeh iku podo kutu disyukuri, sedaya godaan setan ojo podo dituruti. Sing duwe iku kudu ngati-ngati, tetep istiqomah manut marang ilahi. Sing duwe iku kudu ngati-ngati, tetep istiqomah marang dawuhe ilahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Salatan daimatan bidawami mulkillahi. Ojo podo bangga yen duwe rai ganteng, justru si rodo terancam nek mati dipukul bodem. Ojo podo bangga yen duwe rai ayu, justru si rodo terancam nek mati dipukul palu. Rupo ganteng yen rai sonjoko soko hawa nafsu bakal dipukul palu. Rupo ayu yen rai sonjoko soko hawa nafsu yo dipukul watu. Mula kabeh iku podo kutu disyukuri, sedaya godaan setan ojo podo dituruti. Sing duwe iku kudu ngati-ngati, tetep istiqomah manut marang ilahi. Sing duwe iku kudu ngati-ngati,
tetep istiqomah marang dawuhe Ilahi.